Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wa syukrulillah. Wal khairu wasyarru bimasyiatillah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala man fihi uswatun hasanah sayyidina wa maulana muhammadin sahib syafa'ah wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihah. Saking Forum Komunikasi Pimpinan Kecamatan, Pak Camat, Pak Kapolsek, Pak Dan Ramil atau yang mewakili, sedaya anggota TNI Polri ingkang berkesempatan hadir, ingkang kita hormati kepala desa, para perangkat desa lan tokoh-tokoh masyarakat, konco-konco panitia, khususipun panitia seksi penyumet mercon. Kula niku angen-angen itung-itung bayangne mercon sing disumet wau semonten katae nek tumbas niku nganti telas duit pinten mawon mindah neo duit sing digawe biaya mercon niku digawe nyantuni anak yatim. Insya Allah sakit ngombayar SPP sekolahe anak yatim niku nganti rong tahun. Lah nek trimo dingge nyumet mercon mau mubazir. Ge awan-awan sisan. Adik-adik dari IPNU, IPPNU, sahabat-sahabat Gerakan Pemuda Ansor dan Banser yang kita cintai, kita banggakan. Para bapak, para ibu, para sederek, dulur-dulur kula sedaya jamaah ingkang sanget kula tresnani, kula hormati rahimakumullah. Dalam rangka syukuran pembangunan Masjid Jami' Nurul Huda Desa Keranggan Kecamatan Ngajum, ngawontenaken pengajian niki wonten keluarga saking salah satu panitia inti ingkang sempat silaturahim ten
pesantren kula keluarganipun nembe tilar donya dipun timbali dening Gusti Allah. Monggo kita hadiahi Fatihah mugi-mugi husnul khatimah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ufirli waliwalidayya walil mu'minina amin ya rabbal alamin. Salajengipun para jamaah ingkang kula hormati, keberadaan masjid menika mugi-mugi saged dados sarana tambahe Islam, iman, akhlak, lan takwa kangge jamaahe khususe lan kangge masyarakat umume. Amin Allahumma. Terutama dalam hal pembinaan akhlakipun generasi muda. Kula nek ditangleti lapo arek kok nganti nakal, lapo remaja kok sampai nakal, enggak sholat, mabuk-mabukan, pergaulan bebas. Jawaban kula sederhana. Sebab gak gelem sapa masjid. Janji arek iku gelem sapa masjid, insyaallah bahkan saya bisa memastikan selamat islame, selamat imane, selamat akhlake, selamat agamane, selamat uripe. Solusi duwe anak nakal niku gampang. Karantina nduk masjid. Dadekno remaja masjid. Kokon sering sobo nang masjid. Buktine napa jenengan nate pireng ana tawuran antar remaja masjid. Halo. Jenengan nate ngertos ana arek mendem nduk masjid. Mendemon dok masjid wah dijerati beduk karo takmir. Makane ibu-ibu bojomu kok nuwakal, pengen waras cancangen dok masjid telung dino ae. Mengko lek wayah adzan diuculi kon wudu kan mulu salat jamaah terus didulang mangan. Insyaallah telung dino waras. Allahumma sholli ala Muhammad. Pun masalah anak niku penting. Kula tak ngomong niki mawon ten panjenengan mboten dangu-dangu jenengan rungokne. Kanjeng Nabi dawuh tanakahu tanasalu fa inni mukasirun bikumul umama yaumal qiyamah. He wong iki sing teko wong tak dudu sih. Lah kok gak nyaut? He wong. Lah ngono cek ketok nek wong. Nang podo nikao. Nang podo rabio. Lah nek wis nikah. Terus nang podo duwe anak keturunan. Soale aku Kanjeng Nabi iku sok dina kiamat bakal akeh-akehan umat. Awakmu tak gawe bangga-banggaan. Malah nyawang sing nyuguhi ngombe kok. Oh.
Kula sampean diperintah Kanjeng Nabi kengken nikah. Para jomblo-jomblo, anggota DPR durung payu rabi, dikengken nikah. Wong dikei alat kok gak digunakno. 35 tahun nak terima digawe nguyah-nguyuh. Yo ledeh jum. Engko metu akike lho yo. Lek wis nikah diperintah duwe anak turun. Lek iso anak turun niku sing akeh. Ngantek Kanjeng Nabi pesen wong lanang-lanang nek rabi usahakno gelek wong wedok sing walud. Walud iku tegese wong wedok sing manaan. Sampai ana hadis iku nek dirungokno ya apa ngono modele. Nang hadise ngeten kok wong wedok wireng rupane welek tapi manaan iku luwe apik timbang wong wedok sing wayu bodine sip tapi ora manaan. Para sahabat nggih bingung pireng Kanjeng Nabi dawuh ngeten iki. Lah kok dikengken pados wong wedok sing manaan niku maksude wong wedok sing bakale anake akeh ta wong wedok sing wis anake akeh. Terus tanda-tandane wong wedok sing manaan niku sing ya apa? Apa nek mlaku iku rada begagah-begagah? Ta sing bokonge jentit, sing lemu ta sing kuru, sing ndek ta sing dhukur? Para rawuh lek kepingin ngerti wong wedok sing manaan, dawuhe Kanjeng Nabi gampang. Tontonen bibik-bibikne. Lek bibik-bibike iku kok anake akeh, biasane ponakane yo manaan. Lah nek bibik-bibike kok angel metune anak, biasane ponakane yo angel manake. Lah wis sakniki dikengken gadah anak sing akeh. Halo. Lah sing dimaksud anak akeh niku akeh jumlahe ta akeh manfaate. Nek iso ya karo-karone. Ya akeh jumlahe, ya akeh manfaate. Nek iso ndane senenge anake akeh nang alim-alim, solih-solihah, ndane senenge. Lah nek gak iso ngono tinimbang akeh jumlahe tapi titik manfaate, ya mending titik jumlahe tapi akeh manfaate. Bapak ibu para jamaah, anak iku kaya duit. Duit iku ana sing cuma siji sak lembar tok tapi manfaate kata. Cuma sak lembar tapi kena digawe tuku sembarang kalir. Ana duit iku receh pitung gombyok tapi gak kena digawe tuku apa-apa. Anak yang ngono. Ana anake cuma siji tapi ahli berjuang, manfaate kathah kangge masyarakat, kangge agama, kangge bangsa dan negara. Ana anake akeh sak pirang-pirang, anak nang 29. Tapi mereke L2 kabeh, lolak-lolok, lengok-longok, lopa-lopo, ya kaya anakmu ngene. Entek-entek sego gak ana manfaate. Wes Kanjeng Nabi merintah umate kengken gadah anak sing kata.
Kangken rabi, kangken gak ada anak sing kathah. Tapi di sisi lain, monggo angen-angen dawuhe Kanjeng Nabi sing niki. Khairun nasi ba'dal mi'ataini alhadu la ahla wala walada. Sa'api-api'e menungso 200 tahun sak badane ingsun, 200 tahun sak badane sedone Kanjeng Nabi, mbok gak nyaut to. Diterusno mboten? Dengerin dong. Apik-apike menungso 200 tahun sak badane Kanjeng Nabi iku wong sing uripe enteng. Alhadu ayil khafifu. Wong sing uripe enteng, la ahla wala walada. Sing gak duwe bojo, gak duwe anak. Dadi 200 tahun sak marine Kanjeng Nabi justru apik-apike wong iku sing uripe enteng, sing gak duwe bojo, gak duwe anak. Lapo kok ngono? Sebab 200 tahun sak badane Kanjeng Nabi gelek bojo sing iso nyenengno ati, iku tambah suwe, tambah angel, tambah suwe, tambah angel. Bojo saiki modele yo ngono-ngono iku. Gak patek iso nyenengno ati. 200 tahun sak badane Kanjeng Nabi kepingin duwe anak sing apik nyenengno atine wong tuwa, iku tambah suwe, tambah angel, tambah angel, tambah angel. Soale ngeten para rawuh. 200 tahun sak badane Kanjeng Nabi kerusakane donya iki mulai meleh. Peristiwa jahiliyah mulai maneh. Donya iki biyen nak tau rusak parah kerusakane zaman jahiliyah. Rusak parah. Terus didandani kalih Kanjeng Nabi dadi apik. Apik. Tapi 200 tahun sak badane Kanjeng Nabi kerusakan ini mulai mana? Peristiwa jahiliyah kerusakan donya mulai mana? Tambah rusak, tambah rusak, tambah rusak, tambah rusak sampai puncaknya nanti hari kiamat. Rusak total. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, peristiwa jahiliyah mulai rusak donya iku ditandai dengan dua hal yang susah dicari. Dimulai dengan barang loro sing angel gelekane. Pokok angger barang loro iki wis angel gelekane, alamat donya iki mulai rusak maneh, rusak maneh, rusak maneh. Mbok gak dikatekno kok. Kapan perkara loro iki wis angel gelekane, iku alamat donya iki rusak. Apa perkara loro sing angel gelekane, sing dadi tanda mulaine peristiwa jahiliyah, sing dadi tanda mulaine kerusakane donya? Siji, rejeki sing halal. Loro, kanca sing kenek dipercaya. Kapan gelek rejeki sing halal wis mulai angel? Gelek kanca sing kenek dipercaya wis angel, alamat donya iki mulai rusak, tambah rusak, tambah rusak. Bapak Ibu para sederek sedaya jamaah ingkang kula tresnani, sampeyan aja mamang, aja ragu, aja kuwatir. Gelek rejeki iki tambah suwe, tambah gampang, tambah gampang, tambah gampang. Nggih napa nggih? Pokoke lek syukur gelek rejeki ngono ae, tambah suwe, tambah enak, tambah enak, tambah gampang, tambah gampang. Gelek pekerjaan, tambah suwe ya, tambah enak, tambah enak, tambah gampang, tambah gampang. Gelek duit, tambah suwe, tambah enak, tambah enak, tambah gampang, tambah gampang, tambah gampang. Asline ngono. Biyen mangan enak iku angel. Mangan sego pote lawone iwak pete, iku lek gak dina-dina becik gak kelakon.
Saiki mangan sego pote bendino perkara iwak pete urusan sampeyan. Biyen lek ana wong lara rata-rata penyakite mergo kurang mangan. Gini apa nggih? Saiki lek enek wong lara rata-rata penyakite mergo kakean. Untuk pengajiannya panganan mider. Mangkane yo ngaji yo ono sing ambek mangan. Lha kok kudu ngabengi kok. Ngono iku sing garakno gering yo ngono. Mangkane nasehate dokter zaman biyen karo nasehate dokter zaman saiki seje. Biyen dokter lek nuturi wong lara kongkon mangan sing akeh. Saman ku mangan no sing akeh. Masih gak enak-enak yo dipeksa panganan niku tombo. Dikongkon mangan sing akeh. Ancene penyakite mergo kurang mangan. Saiki seje dokter iku lek nuturi wong lara ngene. Sembuh wareng mbok pangan. Mangkane yo lara kon. Aja apa-apa diemploki kabeh ta. Gak oleh mangan ngene, gak oleh mangan ngene, gak oleh mangan ngene. Ngene apa nggih? Pakaian biyen elek-elek. Saiki mana ada pakaian elek? Api-api, apa mana ibu-ibu sing rawuh nang kene iki api-api pakaiane, ayu-ayu penampilane. Soalnya kan kate ketemu Anwar Zahid. Harus tampil secantik mungkin. Ono sing lolo niki jam 10 isuk mau ngisan. Alhamdulillah ngene iki kan isok ketemu langsung. Loh, biyen isok tuku klambi anyar iku setahun sepisan ngenteni apa? Riyoyo iku anake wong sugih. Riyoyo isok tuku klambi anyar. Lah nek anake wong gak duwe, masih riyoyo yo gak isok tuku klambi anyar. Ya klambi lawas iku diwenter. Sing guyu ketara tau menter. Omahe wong biyen niku elek-elek. Omahe wong saiki api-api. Saiki gak ana omah elek. Kula yakin. Wong Kranggan iki omahe api-api kabeh. Nah, kadang-kadang sampean kok rumangsa omahe elek, iku asline omah sampean gak elek. Apik omah sampean. Cuma onok tonggo bangun omah api ngungkuli omah sampean. Jadi omah sampean malah ketok elek. Yo salah posisi ngono. Wong api elek e omah ing padha karo raine wong. Mulane bapak-bapakku yang iso ketok ganteng, iso ketok elek, tergantung jejerane. Jejer wong elek-elek, yo ketok ganteng. Bareng jejer wong ganteng-ganteng, yo ketok. Mulane bapak, zaman lek kepengin ketok ganteng, longgoh sak longgoh sing ati-ati. Ngelok jejeran wong elek. Ibu-ibu yang ngono Bu, zaman lek kepengin ketok ayu, longgoh sak longgoh sampean sing ati-ati. Ngelek rombongan elek. Nang delusu pondok tengah. Engko mesti ketok ayu dhewe. Lah kok dijejeri wong ayu, nang cepet-cepet ngalih. Anggepen niku coba. Gelek rezeki ku saiki tambah gampang, tambah gampang, tambah gampang, tambah gampang. Uang ini tambah sugih, tambah sugih, tambah sugih, tambah sugih. Tapi gelek rezeki sing halal tambah suwe, tambah angel, tambah angel, tambah angel. Gini apa nggih? Padahal ilmu iso manfaat iku nek panganane halal. Ndonga dikabulno Allah, diijabahi Allah, iku nek panganane halal. Ibadah diterima Gusti Allah iku lek panganane halal. Lah saiki golek sing halal murni tambah angel, tambah angel, tambah angel, tambah angel. Mergo menungsa niku kelakuane tambah rusak, tambah rusak, tambah rusak. Contoh saiki. Ana wong Kranggan nawakal nyolong ayam. Iki wong ya teko kok ndongso ndok ngisore wit. Wong iki kok nyolong ayam. Terus ayam colongan niku didol, dituku bakul, payu 50.000. Duit 50.000 haram. Ambek bakul didol nang sing duwe warung
payu 100.000, duit 100.000 haram. Ambek sing duwe warung disembelih, dicacal-cacal, dimasak dadi 20 porsi. Sak porsi regane 10.000. Berarti oleh duit 200.000. Duit 200.000 haram. Maling ayam sing wonge ndongsong iki kok. Oleh duit 50.000 mau digawe tuku beras. Duit 50.000 nduk nggone bakul beras ya haram. Dalam sebulan bisa jutaan duit haram beredar nduk nggone keranggan. Iku baru wong siji sing nakal. Padahal wong keranggan sing nakal niku bayangno sak pira akeh duit haram sing beredar, sak pira akeh panganan haram sing beredar. Jadi kadang-kadang kula sampean niku mangan barang haram sing gak ngerti. Kiai barang yo ngono. Dapak gak ngono. Kadang-kadang kiai ku nampa duit haram sing gak ngerti. Lho pas diundang ceramah ngene iki. Oleh sangu terus sing melu nyumbang iku ana sing duit hasil colongan, duit hasil gak genah, misale. Ayo. Dadi kula sampean niku kadang-kadang ngapunten mangan barang haram sing gak ngerti. Nah, aku takon, mangan barang haram sing gak ngerti, ngoten niku dosa napa mboten? Dosa napa mboten? Mboten. Boten. Enggak ngerti kok. Aku yo sok nduk akhirat kok disuweneni ambek malaikat. Hei Anwar Zahid, dalem. Oh niku duit haram bareng kon tampane. Enggak ngerti kok. Enggak ngerti kok. Jadi mangan barang haram, nampa duit haram sing gak ngerti, gak dosa. Lek gak ngerti iki lek ngerti ya dosa lho ya. Lek gak ngerti. Halo. Mangan barang haram sing gak ngerti iku gak dosa. Tapi apa-apa no tetep pengaruh nduk nggone ati, atep peteng. Padha karo sampean ngombe minuman keras sing gak ngerti. Dosa napa mboten? Mboten, tapi ya tetep mendem. Ya ngelele pendelik-pendelik ngono matamu. Sopo ngomong matamu dhewe? Ngombe minuman keras sing gak ngerti lek iku minuman keras, ya gak dosa, tapi tetep mendem padha karo ngombe racun sing gak ngerti, ya gak dosa, tapi tetep ngglimbung. Ya pendelik-pendelik-pendelik terus kejet-kejet-kejet. Lah mangan barang haram sing gak ngerti iku gak dosa, tapi tetep pengaruh teng gene ati, atine mendem, atine peteng. Akhire kelakuane tambah rusak. Mulane tanda sing nomor loro angel golek kanca sing kenek dipercaya. Saiki aku takon sampean jawab. Kelakuane menungso iku tambah suwe, tambah apik ta tambah elek? Omonganmu kok seje karo hadis ngono ya. Kelakuane menungso iki tambah suwe tambah elek. Biyen wong karo tangga apa-apa gantian ni biasa. Ibu-ibu niku lho, masak kok kentekan lombok, kentekan brambang, njaluk tangga iki biyen biasa, nggih napa nggih? Genten ngekei, genten gae. Saiki tuku. Wis ta lah ngandelo, wong ki hadis kok. Kelakuane menungso tambah suwe, tambah elek, tambah elek, tambah elek.
Sampeyan lek nonton TV, mengikuti berita nggone media sosial, jenenge wong mateni wong yo bendino. Koyok gampang, ini peristiwa jahiliyah meneh. Mateni wong, malah ngapunten, orang tua membunuh anak, anak membunuh orang tua, suami membunuh istri, istri membunuh suami. Ya Allah. Ini pengen aneh ono kejadian. Lanang wedok sak bojone. Bengi turu bareng wong loro. Parek isuk sing lanang berok-berok jerit-jerit. Perkara barangnya diketok karo sing wedok. Sing wedok gregeten morang-moring candak cek terus diiris gawe silet. Ya perutul. Wong alote yang mek ngono iku. Alote kumat-kumatan. Perutul. Ya Allah. Ana wong wedok nang wani ngetok barange sing lanang. Iki lek diterus-terusno kok suwe-suwe gak ana wong lanang wani turu jejer wong wedok. Wedi diketok. Ya Allah, ya Allah. Ya wani sih turu jejer wong wedok, tapi ya kudu katokan wesi. Ya pesen sik nang tukang las, wis gatek. Ngombe kok nyedot ya kayak ana gelas ngono lho mestine. Gak bener blas. Wis gatek. Wis opo ngene nggo pantes-pantesan tok. Wis. Pantese ngekeki ngombe ya sing rada anget-anget ya opo. Wong trimo kongkon ngombe ngene nek dikeki sedotan ngene le pantes ta. Duit gawe tuku mercon. Gawe nukono ngombe penceramah eman. Wis panitia gak tepak. Wis gatek. Lek kula wis mulai ngaji, wis panitia gak ate ono sing intak-intik riwariwi cek nang panggung cek nang kono koyo wong penting-penting dhewe. Mau sing dipikir apa? Lek panitia cerdas iki mestine sak gurunge munggah wis ditata kabeh. Iku bener, dadi gak ganggu konsentrasine jamaah. Soale lek ana panitia riwariwi mesti jamaah iku gak ngatekno sing ceramah. Mangkane aku gak seneng. Nek gawe apa diundang lek gak digatekno? Ya panitiamu dhewe kongkonen ceramah. Dilanjut napa mboten? Wis aja atek ana sing ngintak-ngintik riwariwi. Ayo ngaji kok. Bro. Kelakuane wong iki tambah suwe. Tambah elek. Padahal asline menungso iku sumber kedamaian. Sampai kelebu nduk ngene Pancasila, kemanusiaan yang adil dan beradab. Itu sila ke lho gak apal nih. Iki wong Indonesia apa wong Afrika ke? Sila ke dua, kemanusiaan yang adil dan beradab. Mboten kepitian yang adil dan beradab. Mboten kewedusan yang adil dan beradab. Mboten kejaranan yang adil dan beradab, tapi kemanusiaan yang adil dan manusia itu sumber kedamaian. Mulane ketemu wongnya ati damai, ati tentrem, ati seneng. Biyen ngono. Uangnya biyen nyenengno wong. Saiki wong iki medeni wong. Biyen ana arek nggawa sepeda ditakoni, "Nak, sepedamu kon sele nang ndi?" "Tak jagang nduk perapatan." "Wis gak popo, nduk kono ana wong kok aman." Dadi ana wong iki rumangsa aman. Saiki gak ngono. "Nak, sepedamu kon delek nang ndi?" "Tak jagang nduk perapatan." "Hati-hati lho ya, nduk kono ana wong." Lek biyen wis gak popo, nduk kono ana wong. Aman. Saiki hati-hati lho ya, nduk kono ana wong. Dadi ana wong saiki malah wedi. Ya Allah. Aku sajane iki ya wedi ketemu wong sakmene akeh iki.
kelakuane menungso tambah suwe, tambah elek. Gelek uang sing kena dipercaya iku tambah angel. Nek iki wis terjadi, alamat donya iki mulai rusak. Lan dandani kerusakane menungso niku diantarane yang melalui masjid. Mulane kabeh sing rawuh tak dongakno, muga-muga termasuk jumlahe wong sing kalbuhu muallakun bil masajid, atine nyantol nduk nggone masjid. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin. Saiki sampeyan eh mbuh. Bon. Apa ae penggaweane sampeyan? Apapun aktivitas sampeyan, pokoknya ayo usaha ngurip-urip agamane Gusti Allah. Ngeten nggih? Nah, saiki tak jak angen-angen pesene malaikat Jibril ten gene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lha niki secara umum ya kanggo umate, kangge kula sampeyan. Ya Muhammad, ish ma syi'ta fa innaka mayyitun wa ahbib man syi'ta fa innaka mufariquh wa amal ma syi'ta fa innaka madziyun bih. Gak ngerti ya wis. Mungkin biyen yo gak ngerti. Uripo sak karepmu tapi mesti ngertenono awakmu mesti bakal mati. Seneng ana sapa ae apa ae sak karepmu tapi ngertenono awakmu bakal pisah karo sing mok senengi. Lakonono apa ae sak karepmu tapi ngertenono apa ae sing mok lakoni awakmu bakal dibales. Es perkara telu iki ayo diangen-angen dilu mari wes. Kok lu maksud aku dikongkong duk ini petang tahun. Pertama, ish ma syi'ta fa innaka mayyitun. Uripo sak karepmu. Kate urip model ya apa terserah sak karepmu, sak pola-polahmu. Tapi ngertenono fa innaka mayyitun. Awakmu bakal mati. Wong urip iku bakal nyaut. Wong urip mesti bakal iso urip ya iso. Siap urip kudu siap. Sanggup urip kudu sanggup. Wani urip kudu wani. Gelem urip kudu gelem. Lek gak gelem mati aja urip. Lek gak gelem urip nang mati yo. Mangkane gak usah wedi mati. Tiwas wedi lek wis wayahe yo tetep. Sing gak wedi yo mati, sing wedi yo wis kadung urip aja atik wedi mati. Ana wong urip kok wedi mati, iku padha karo wong mangan wedi ngising. Wani mangan ya kudu wani, gelem mangan ya kudu gelem. Lah nek wedi mati ya apa? Gampang. Uripe telaten ana ae, aja kuwatir engko lak mati-mati dhewe. Sedaya badhe mati. Mbuh kapan? Gak ana sing ngerti. Kabeh kula nggih badhe mati sampeyan nggih badhe mati. Mesthi niku. Cuma sapa sing dhisik iku sing gak pati jelas. Mungkin kula karo sampeyan matine dhisik sampeyan. Utawa sebalike dhisik kula. Cuma lek ditontok praupane koyok-koyok dhisik sampeyan. Wes bener kabeh wong urip iku kate mati. Tapi iki ana resep cek gak mati-mati. Aman rungokno. Sampean pilih ndi? Mati ta gak mati-mati? Kok guyu sih? Sampean pilih ndi? Mati ta gak mati-mati? Gak mati-mati. Terus kate lapo sampean? Gak mati-mati terus kate lapo? Oh,
sawangane wong iki kaya emoh mati, moh mati, tapi umpama digawe gak mati-mati ya malah bingung. Ngapunten nggih. Ana kok resep cek gak mati-mati niku enten.